Nah, bisa nih tiru-tiru. Aku ya bisa. Ramong gue harap. Lupa lagi. Nonton kue mana kau tu? Ya ba. Nah, wingi, wingi ki, aku ki nonton malah keturun ngantuk ya ba. Malah, mana dah? Bu. Wingi ki nyoba ngerekam video ki piye carane to bu? Nah, nyoba kepitet ning kok dadi ya mung foto wae. Iki piye ta iki? Nah, sampean ki bola bali lek ku ngandani ora iso-iso kok sampean. Jenenge iki arek ngrekam apa to? Kae lho manuk kae. Iso. Diri wangi to Ibu. Sampean ki jan. Ini ta kan dene kene. Ki. Nek bapak ki arep foto. Ki limited sepisan. Oh, iki ya. Oh, iya wis. Nek bapak arep ngerekam video, kuwi limite terus. Lek ngeculke nek wis rampung lek ngerekam. Oh, ngono. Aning wingi ya tetep ra iso. Sampean iki bapake mesti limite ya mesti mung sedilit. Nek limite ki sak nyukan tok ki tetep dadine foto, Pak. Saiki deling-eling tak ajari pisan kas ning deling-eling ya. Iya, iya. Ngerekam, dipidet terus. Nek foto, dipidet sepisan. Wes ya. Nyajar. Rekam, dipidet terus. Dipidet sepisan. Rekam, dipidet terus. Nek foto, dipidet sepisan. Wes iso, Ibu. Suwun ya. Iya. Mbok wis saiki nyasu. Ketemu nonton kuwi wae. Ora bosen ta? Hah? Mbok yo wis seben to, Pak. Wong aku ki mumpung urung ngantuk kok yo. Gila. Nek nyawang bocah-bocah ngene iki aku ki seneng banget. Polahe bocah-bocah ki marahi marem ning ati. Kelingan biyen ora, Pak? Jenenge angger latihan. Wis kaya arep pentas ning ngarepe presiden. Terle ambir-ambiran kuwi ya. Ha iya. Nyeneng. Bapak kene, Pak. Iki bar iki lucu iki. Iki bar iki lucu tenan iki. Iki lho, ha iki. Lan rupane Herman kaya ngono. Nyelekan tuh. Bocah kaya ngono. Apik kok kuwi. Ha iya. Angun. Neng kok ya mesake ya, Pak. Masa iki wis ora iso meneh kaya ngono kuwi. Pirang bulan coba wis ora tau klenengan. Lah nek ora ana pentas, rak ya nglangu to. Kek kaya awake dhewe iki ya wis tuwa. Kudune kaya awake dhewe iki sih butuh hiburan to, Pak. Iya. Piye meneh, Bu? Karang yo kanan kok. Ya wis sing penting awake dhewe iki sehat. Iya lah. Iya. Wis aku tak mangkat rondo sih ya. Ya, hati-hati ya, Pak. Ngaso. Iya.
surat. Ojo. Halo. Man. Kuwi ning ndi iki? Nggih niki, kancane Krisna, Pak. Pripun? Aku saiki ning sanggar. Kuwi nggo kunci ta? Aku sesel nyile ya. Mboten ya, Pak. Diasto Pak Hari. Tiga Pak Hari. Ya wis. Aku duwe ide bombastis. Wis, kowe tak tunggu ning pos ya. Nggih, Pak. Tapi kula mboten teng pos ya, Pak. Pripun? Walah dipateni kok piye. Sapa, Ji? Pak Surat, Wagu. Ngopo? Agen wingi ki telepon wae. Siki mau menjile kunci sanggar. Njuk teh ngau-ngau nek duwe ide bombastis ngono kae lho. Piye jal maksude? Ayo ngopo ning sanggar Yahmin iki? Arep tunggu gamelan apa piye? Ambu kuwi. Ayo dimaku kuwi wae, Man. Pensiunan anyar. Tapi kan wingi kae ra tau njedul kae lho. Terus cukup-cukup saiki tekani kekasihan. Wagu to. Halo iki kaya ora apal Pak Surat bae. Wong lak ya kemrungsung sakdeg saknyet. Bener. Yen ora kedurutan, sak dunya iki iso disengiti kabeh. Heeh. Kowe kelingan ora. Pak Hari kae nganti saiki lak disengiti to. Alah, Pak Surat kae mentang-mentang dhek iki mantan RT ngono, terus saiki sing dadi RT kabeh disengiti. Yen kae Lek Agus dadi RT disengiti. Ha. Saiki Pak Hari sing dadi RT disengiti juga. Ojo-ojo lho, Pak Surat kae duwe daftar kae lho. Jeneng RT-ne awak dhewe. Sing disengiti sapa wae taun semene. Disengiti. Ayo karo mlaku wae. Lah ya kuwi nganti pitung turunan iso disengiti kuwi. Dinggo maksudmu? Dam yo. Iki dinggo maksudmu? Oh ya. Lolat mrene ndi? Heh, digawe bocah-bocah kon. Asisten. Wangun. Wangun sektor ya. Udah asisten saya gitu. Loh, iya tau ini. Lah, sing wangbengi apa tadi? Ayo gundulmu kuwi wong lagi sewong iya langsung jaluk dadi. Rumah samu candi Prambanan apa piye? Oh, tak kira kan sewong iya so langsung dadi ya kayak lu. Wah. Terus dengan manten biasanya. Lah iya beda, nguteng manten ini diedit. Gambar-gambarnya langsung seneng wongnya. Ane iki kan maha karya ya toh. Neng syuting manten saiki iki apa-apa online kok ya. Angel. Oi. Sepakat aku. Ya lumayan lah iso nggih kesibukan. Timbangane glundang-glundung ning kasur. Tengak-tenguk bingung. Ya mending ngene iki toh ya toh. Bener. Gawe sesuatu ngono lho. Hooh oke. Lampu iki aku yo ora ndelok e. Kuwi paling sing ndelok. Oh, aku ora ndelok e. Wis, wis kok iki karo masuk kan iki? Heeh. 4.5. Karo ndi kuwi? Kang senan. Wis, tenan. Wis, tadi. Yo. Monggo, Dik. Ya. Ini Pak Surat. Ih. Nah, bagus-bagus. Lagi goreng tempe nggo mlean ta iki? Nah, ngene iki wong panas-panas Pak Surat. Wah, di video nih. Lelai. Wah, ben viral Pak Surat. Entuk ta diupload? Angsa lah kowe kalau dilarisi. Iya, tak larisi ning kok tak upload ya. Niki sing pinter ngesake pinten? 20.000 wae. Siap. Sing mudi nih kok. Omah, ini bagi-bagi yang goreng munake iki. Ya sapa ya? Ya cemilan demit Pak Surat. Ambemu. Demit ndas wirem to. Tapi saya estu lho Pak Surat. Saya estu piye? Ha wong kala-kala nek jam 12 ngoten, wong ten sing pesen kata. Gorengane. Tenane kuwi. Kalian kopi reng. Jenengan bilang kata mesti. Piye? Atang pendapa niku. Osok mampu menyang awak tengok si John iki. Mosok ta? Leres wonten. Ha wong kula nek pas kukutan angkringan ngoten liwat ngoten sok pendang prinding niku kok. Ngono ya dadine ya. Ning ya aku ya ngraito kok.
pripun iki? Iki aku mau ora budal saka omah. Mampir sedelo mrono. Mampir mriko pendopo? Iya. Rek aku ya mung survei tak nggo ide bombastisku. Wah, nanti di nopo niku? Weleh, kok tak kandhani. Nggih. Ning kono aku ngrekam-rekam ngene iki. Nggih. Lah kok mak jegaki ning pojokan iki ana sing nyolowati. Iki iki iki. Tak dudu ning ngali. Iki. Iki. Iki opo iki? Iki opo? Iki sing nyalek iki sapa coba? Niku paling tinggi sing tunggu Rika. Wong ngawani pindang pindhi ngoten kok. Jenengane pripun to? Sapa meli wong sepi kok niku pendopo niku. Ayo. Wis sak utara wektu ra tau dienggo kegiatan to? Ampun sepi manungsa tanglet niki ijone. Lah kuwi. Tur meneh saiki kunci ra dudu Herman meneh ta sing nggo? Lah, bener mboten. Wah, wis cetho iki. Iki cetho iki. Iki wis gamblang iki. Astu, bener niku. Iki ra iso nek koyo ngene iki. Jenengane endi? Ora, aku ana perlu. Ya. Dino. Lompat nang pojok jeruk. Wis kae lombok. Oke. Ora ana surat. Ya. Man. Aku wingi nonton film horor. Apa banget. Oh iya. Dadi ana omah demit jebul omahku. Nyimpen arwah-arwah wong sing do mati nang kono. Wah, aku iki bayang yen kowe iki mati nang kono. Arwahmu kira iso ning ndi? Kekurung. Jajal nontono, Man. Wegah kadang aku carane. Desa nonton gari nonton. Pak Hari kae. Nonton film nganggo HP. Bar kuwi langsung ngejak Cacang gawe film kok. Jal, kowe ngajari Pak Surat kae. Wah, nek dekne iso, lagi aku gelem. Saiki coba didelok Pak Surat kae lagi iso chattingan. Kabeh oh. Di-chattingi to. Lagi iso foto-foto. Kabeh-kabeh difoto yo siapa ning sosial mediane. Ojo-ojo sesuk kae yo. Pak Surat iso rekam video, kabeh-kabeh kae direkam ya. Wah, terus mata iso ada action. Ojo tenang to. Ah. Kaya ngene iki lho, Man. Suasanane omah. Sing kaya film horor sing tak critakne, Mang. Medeni banget. Tau enek kejadian yo ning kene kae. Apa? Sing tepat yang kepleset kae lho. Bojone Pak Man kae. Bojone Pak Man. Ayo ning kene iki. Wong aku melu gotong aku. Ayo. Berarti omah iki ana wonge to? Sik, tak cek. Ngopo dicek? Ngecek to rana uangnya, jimpitannya ngecek to rana uangnya. Sampai menunggu tak tili aneh sih. Ngopo naus rasa. Bocah kok jiri yang ngomong itu. Astaga, bago. Apa tau ini? Hah? Apa tau? Ano? Ini lho, ada jimpitannya ini lho. Ah, tengah ini. Ada uangnya ini. Mungkin buka ini. Ada uangnya ini lho. Oh, ngecek to kosong ya. Aku mau lewat sini. Nah, udah aku. Shhh. Astaga. Ayo, menunggu tau. Cau jiri bisa menunggu tau. Udah aku. Apa we? Apa ya? Tuh, enggak tuh. Mati tuh. Lah, aku suara mau ngelakuin. Apa we? Apa we? Apa we? Apa we? Apa we? Oh, jimpitan loh. Kula kinten wae. Pak De. Mboten napa-napa Pak De. Nggih pun nek ngenten kula tak mubulrin. Sugih dalu Pak De. Bareng, mangan. Ajati ya. Nggih. Ketoke baleni saka awal wae. Lah ngopo? Langsung wae. Iki mauke ora natural iki. Momen iki, Bung. Waduh, tepaku iki. Wis, baleni meneh, baleni meneh. Ya, saya ayo. Baleni, baleni. Aku wae. Wes. Eh, kalah loh, kalah. Sik, hop. Kowe iki ngopo? Dadak nyemplung nang kono barang. Lah iya ben apik gambare to. Aku iki nyalahi SOP. Kok iso? Nek ora dijupuk cara ngene iki, gambare ora apik tur ora dramatis. Rumah sammu iki nyoting manten, kanggo dramatis barang. Iki nyoting mayat kena corona. Aturane kudu berjarak. Yo, elah, kudu gambar apik lah. Lah iya, tur ngono kuwi jenenge nyalai aturan. Nyalai aturan kepiye to? Wong PSBB kuwi wae iso gonta-ganti. Tapi ra
masjid kon nutup, ning mall malah buka. Sesuk ganti meneh aturane. Weluh, iki transport. Mambu iki. Biasane ada transportne. Tapi kok mata mati ngopo ya, Nay? Delok apa kuwi? Anu baterene. Delokon kae lho, klawu kae lho. Welok. Stelmu lho. Ayo lawang distro ya, Jimu. Ayo biasa ngewangi cacah ben-benan to. Ngeson. Welah. Nah, tolong telepon ke Pak Hari, Jal. Rokok ibu. Saka ndi Pak Hari? Tapi ku mati iki lho. Ha iki lho ana cas iki lho. Nggo ae. Cek sapa njile ya, coba ya. Oh, menang. Ini ngedrop iki. Eh karo bungkuske biasa nih sesuai aplikasi. Sor. Sor. Ora iso iki. Wah, iki rumah. Pak Hari, keng pundi niki? Pun ditenggol lare-lare lho. Bu Hari to niki. Lho kinten Pak Hari? Oh, nggih. Pun budal. OTW. Ibun, matur nuwun. Pak Surat ya, Pak. Cukup rong plewu nang kene. Pak Surat. Tenane. Tenan. Pak Surat. Dene, langsung nduwe video ngono kae. Ah, ning sanggar delok supo. Tak garame sisan. Mbok diteni. Ayo, tak kira dek ngerti nek wedo rekaman kok. Tapi percaya kok. Kok percaya ngene kuwi? Duwe tok iki maton. Kowe ning kene aja. Oh, lah ada nang kene mah. Pak Surat piye to? Ayo. Wong lho niku nang jenengan e wae niku. Langsungan iki dudu. Iki pokoke ya kese ya. Iki yo. Tak kredit. Ayo Kang Ejo. Yo. Salam ke Pak Surat yo. Nggih. Nyopot kacamata masker iki. Tumu Mas, keplepekan ra iso bekas. Baleni, cepet digo, digo, digo. Ada digo. Iso untuk temuan kuwi. Iso aja kok usah kusuhan aku temuan kuwi. Makan gak nih, ayo bayi. Loh, Pak Surat. Kok balik mulai aja yang sanggar apa? Loh, ada apa yang sanggar? Kita biar, kita biar. Jaga itu. Apa dong? Saya suruh, Bu. Kapilasi. Apa ini? Har? Hari! Metu! Apa, Pak? Rasa nganggu nopa-nopa. Kowe nganggu fasilitas RT nganggu kepentinganmu dewe. Loh. Ngaku ora? Loh, loh, Pak. Aku arep nyilewe rain tuh. Kan yang jomboknya nopo. Kowe ngingungi apa? Kowe masang duboknya, eh? Pak. Aku kimeh ngandani Herman, arep tak kayak ide, ben awake dhewe iki iso pentas bareng iso guyub. Nggih, nggih. Dibo cah saiki ngene. Iki iki dong apa iki? Iki apa iki? Hah? Aku wingi meh nembung karo Herman kuwi. Nyileh nggon kene tak nggo rekaman pentas. Apa jawabane? Aku mau dipreke. Saiki sanggar iki mbok pek dhewe. Bener kau yang ngunungi. Ngawur. Bener omongan ini kelabu. Neng kini ini akeh kedadian sing aneh-aneh. Rawurus. Walah, Pak Surat. Ngeten lho. Niki, cah nom-nom niki, dondamel rekaman niku nggo pentas, Pak. Nah, rekaman niku, niku diedit. Terus di-upload. Ben wong-wong niku do nonton saking griyanipun piyambak-piyambak. Ngoten niku, Pak. Nah, anjir, lo masuk gua. Mani, dupoknya gua apa? Dupoknya ini, kono gua apa? Ini gua band Gorten Jawa, anjir. Band Gorten Jawa, Pak. Gue lah harap rekaman yang pelataran, Bo. Eh? Pak, ini gini, dong? Gue tau nanti gue, Mbak Dewa ini, Nuna. Gue ini... Nganu, Pak Surat. Audio ini gua band buatan noise. Ya, anjir. Bocor, bocor. Suara ini band buatan campur. Gini. Oh, karo Banyudan, karo kelenengan iki. Iya, terus. Oh, ora ngono. Ha nek wis kok rekam ngene iki terus iso diupload? Lho nggih, ning mengkiriin kula edit riyen,
mengke bar niku kula sebar teng grup. Grup? Nggih. Grup apa kuwi ora ngerti aku. Sekedap, sekedap. Man, mbok dilebokke grup lho. Oh, nggih siap-siap. Ari siap-siap beres-beres. Sekedap. Pak surat nggih. Pun. Wes. Nggih. Pun ta? Oh, angin iki lho. Aku ki yo duwe ide bombastis ngene iki. Ana ngerti ngono ora aku ora curiga apa-apa ning kene. Lah, ngapunten Pak Surat biasane kan kemrungsung iku lho. Angge leres niku Pak Surat. Apa kuwi melu-melu klawu iki? Oh. Eh, pondong ta Pak Surat? Intine cah-cah niki mboten neko-neko, mboten aneh-aneh. Nggih to positif. Ya. Nah. Ya wis, latihan yuk. Ya Surat. Kuwi wis dadi kabar kabeh. Oh, sampun beres tadi. Napa, Pak? Aku ki nggo sangu nggo melekan. Wah! Ya, api bareng-bareng ya. Nggih. Ya. Ini cocok. Aku ning kene to. Mboten ana. Mboten rame-rame tapi Pak Jek. Oh, mboten rame. Mungkin ndak suarane iku lebu ae. Iki cukup gambar. Ya niki gambar niku suarane teng mriku. Ya. Mik ku rada angkat sing sithik wae. Anu, cok pucuke lho. Cok pucuk. Yuk. Eh, nabumu ya sing rada kenceng. Mana kalau? Bodoh, yuk, yuk. Telu loro siji. Ah, ini kasur dia. Bocah turu-turu ae. Eh, baleni, wes. Ayo, kasur gak ngono. Ji. Sik. Jirolo. Rekamane bocah-bocah iki wis dadi. Endi? Sik tak tel muni ya. Halo. Halo. Iki rekamane wis entuk disebar. Pak. Halo. Ampun rumiyin, Pak. Niki menika tesih kula grading. Di grading yo, boy. Apa? Di grading. Oh, kuwi kulone plengkung gading paling. Aku rasa melu ya nenek plengkung gading. Aku tak nonton sik bae ya. Ya wis hati-hati ya. Ya. Bu. Iki carane nyetel piye? Iki le nyetel piye? Ini andelok iki ngene. Heeh. Ah, iki. Terus amnya. Oh. Tapi ta. Sampeyan nang endi, Pak? Aku iki direkaman melu ning aku ning kene. Kaget ta. Seneng ane. Ayo, wong iki ning kene kok sampeyan ning kene jenenge ra ono. Lho ra keto. Wong ning ape tenan ya. Kang bisa paring musuh do alamun iso palineso. Pirang-pirang taun tak lakoni dinan-dina mangan nati bu kapan bu enyong bisa bali. Aku kang
Oke.